ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Pager. Nek ana rondo lagek tenger-tenger ulane nyokot. Udel. Iya. Udel. Terus ke ora iki. Terus ke kurang sekilan nih. Kurang sekilan kok. Terus ke ya. Eman-eman ya. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning endi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tengok-tengok ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk, bathuk. Kok munggah? Lah kene yo enek kok. Apa kono ya nek bathuke? Lho enek rambute iki yo an. Oh, rusak. Maca iso, masak tambah, kerja jangan ditanya, gaya helikopter iso lah, sing minusku cuman siji, sampean macem-macem. Di aku tak nanggonmu ya, tapi duitku lumur cukup gue budal tok. Engko mulai sangonono ya. Cewekan modal manuk karo ndok tok. Lah kuwi lho terasa paket, enek doker enek manuk iki ra iso netes. Omong wis mambur. Lah ora madang dhewe wis gedhe ndadak dikongkon. Lah iki kulino nek ra dieling ning ora madang. Pengatur ngono ki minimal ki yo transfer Gue duit gambar ungkal iki. ngatur. Ora ton transfer, modal-modal apa ngono ya? Modal manuk karo ndok-ndok. Ora nek konoke warung dolanan apa, pra merongos iki. Sampeyan nek golek sing ayu, putih, ngapurane Kang aku tak mundur wae. Tapi nek sampeyan arep golek mie ayam, aku tak melu. Sampean ngerti Pinocchio? Iya ngerti. Dekne nang ngapusi irunge tambah dawa. Saiki paham to? Kenapa irungku pesek? Kenapa? Kok isih takon kenapa? Ya mergo sering diapusi lah. Duit-duit yo tuku, orang duit-duit yo meneng ngompeten. Lah lek wayah ngutang wae langsung dipasang wajah memelas. Lek ngomong walah manise ngluwi-ngluwi manise madu. Tapi basan ditagih bayo tek luwih sangar daripada sing nagih. Lek ngono kuwi konsepe piye terusan jal ngomong tak pilih krungu aku. Romas sakut nek bel gedes. Wong wedok ayu kuwi akeh Mas, kintalan. Tapi wong wedok sing iso ngerteni awakmu nalika awakmu pas ora duwe apa-apa, dhek bakalan enek nek sandingmu, nggoceki tanganmu, ngekep lan support awakmu karo bisiki. Sik tenang Mas, tetep ana aku ning sandingmu. Wong wedok ngono kuwi langka. Dadi melek matamu. Nek wong tua sugih anak dadi ratu, tapi nek anak sugih wong tua dadi babu. Ngenteni kabare anak kaya ngenteni udan ning mangsa ketiga. Nak wong tua susah nutupi supaya anak ora ngerti, tapi anak ngabari wong tua nek awak lagi susah. Bener paribasan, kasih sayang wong tua sepanjang jalan, kasih sayang anak sepanjang galah. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Mata. Air money encer ya. Mata niku. Air money encer. Jenenge alim tapi sama-sama iki English Dictionary 18++ ta. Lah ya mbuh.